Dang lungguh kono lho, bener wi. Dang. Dang lungguh. Lah gula. Ngapa nanyarne? Mending dah beres. Aku udah apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi nyapa dulu jadi kelani. Ge, ge, ge. Karena aku potongan ge. Dek Siti masuk kena klaim. Wes, senja daster abang aku ya roh daster abang ya toh. Daster abang jenenge Dek Siti ganti. Siti sapa? Bakul kopi. Nah, bakul kopi lo. Kopi ini lo wogi ta. Kita Pak Drun. Mama sama Mbah iki lerasin. Daster abang rangano. Tanya apa? Mambungnya demen. Heeh. Wah, gak daster abang gak enak sing sing mambung. Iki lho, coba sing ngomong dingi. Cek lho, catenya lho. Iki lho, cate cek lho. Wes dah. Lha kuwi sampean. Lha kuwi sampean wong lanang malian. Sopo to? Aku dhewe daster anak bang. Dah, kula. Kula. Lah rungokno kupingmu. Eh, ge daster abang, ge daster abang iki. Lah iki lho. Masam. Iki daster abang iki, layakno. Beyo. Lha nggih daster abang ora nggih. Ajen rawuh. Iki lakso. Amin. Aku mau apa? Aku mau apa? Sik tadi marani ngene iki apa? Aku urung apal gendut. Iki sik ren dikasih mari. Apa? Iki marani. Plasdol. Terlin. Plasdol. Jo gek dedet ne. Ora. Kok sik terlin awake gampang loh. Eh sing gampang loh. Anak-anak sing pertengahan. Iki gawe karo kuwi. Nek sing duwe saiki tak meneng ning kene sik. Oh iya arek iki. Mbah cari. Wangel. Bacar nyono. Tapi penak wi, sumpah. Ora. Alah kowe. Kowe kok nyedek-nyedek daster abang to. Ya ya Allah, ya Allah. Plasdol warna pari putih. Plasdol. Karena warna pari putih. Lah kamu saya bilang yo. Piye to rambut? Apa wegah iki? Eh, kowe asli wis patah hati tenan ya, gak motor ra gelem. Ditinggal ra iki lah. Yo, bener. Ora jalan ndu. Kowe mringas ngisi.